Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Motor. Assalamualaikum. Ada iya kiwa kabeh iki piye. Iya betat Ya Allah, Bu. Makasih, Bu. Pokoknya jenengan sehat selalu di Taiwan, nggih, panjang umur. Pokoknya rezekine selalu ngalir terus seperti air zam-zam. Amin. Ya Allah. Alhamdulillah nggih Bu. Niate kula kaya kula suka kemawon kok Bu, jenengan kok repot-repot. Ya Allah, matur suwun dongakno. Iki sampean siji. Mboten. Siji. Mikir kurang kuweh tak wehno ae. Wong kuweh dhewe yo sarek mek. Kuwi mari-mari kaya ngene. Rezeki mek. Oh, alhamdulillah. Wis teko kono Mas Ulo. Durung. Paling engko paling nek sesuk teko. Paling, heeh. Jadi sing malah ke Bandung. Nggih, Bandung. Kirim teng Bandung ke Mbak Yuni. Ibu Mbak Yuni. Lah iya rezeki kok terus entuk terus alhamdulillah. Tuwek Mas, udah sampe nampak. Ape tuku omong ini ora dulur apa iso dadi kaya wong tuwa kaya dadi dulur apa-apa, alhamdulillah. Lah padha ae to. Sing ngene iki malah aku malah paling madu sak kilo kae. Lah aku iya kalau gak ben tak cara siji kan. Pasar entek Bu, entuk sekilo. Pasar entek kae karek sak ombenan Pak. Mari Mbah Toki cocoke ngene iki dadi nggo pegel-pegel rumah ning dengkul. Yo lambung pirang cocok Pak, lambung. Tapi malah tak nggih mah bareng.
marah iki kon cirek ora pedes iki gak iso aku yo. Nek gak pedes ora. Makan anyep malah lagi mas cirek iki gak yo. Kombene iki kuat banget pedes lah. Ya Allah, pokoknya matur suwun bolak-balik gitu. Nggih. Terus terus datangi tuh. Oke. Lah iki omahe. Salah pokoknya jek-jek. Iki tunggale. Jek iki papat iki ning kene kabeh Mas Rumpuk. Sing siji mencar. Tapi sing siji mencar, ndek ben kan sing nomor 3 iki, deretan yo siki. Engko terus pun Mbak Pur etan, sing loro Mas Rumpuk Madu Prono, sing loro Madu Prono nek karek Mbah Kung nang gendok. Yo iki omahe Mbah Kung yo siki. Wong tua sugih sing sungguhnya ya iki. Kamar karo kawon wis. Di papakno ngapi. Luar biasa. Sing penting anake mapan. Omah ra kena sitok-sitok bagi kabeh. Mapan berabah yo dhewe. Tenan iki. Iya ya. Main drama iki. Main drama ngono. Wah, makasih aku pengen no bekal iki. Iya. Apa jelok wong Daud tok gandlek gandul Daud. Wis mulai mungkin Bang Bomo. Nggih. Nek nek kok kali. Kali. Nek gak ngono yo gak nang tanduri, Mas. Engko winah gede gede manu yo wis. Dhuwur yo sekolah di traktor kok dhuwur. Oh ya yo lah winah wis gede. Winah wis gede. Nah, lumayan. Ya. Won tok rezeki, Mas. Bar ibuke Mas Murti iki lho. Kok yo ngepasi nggo ndi yo telak kok, Mas. Iki yo kan entah, ya. Pas dan teh ya, ya pak kok ya pas ya. Lah sih sing dikirim ibu sing dhisik ya karek sakmene sing sing kae sing barengane balas wangel malah kuwi gak wangel saiki. Wangel saiki pas anak opo sing yo ibu ae sing maringi ke bolongan kae lah. Cumane dia sing kae duwe tanggungan wong sekilo malah urung teko-teko kuwi wangel. Po sing kualeng angel nek kadung telati Royal Jelly kelanceng buah. Ya Allah. Nek telat. Cepet paling angel nek kadung telat. Royal Jelly kelanceng kuwi. Wangi. Wangi. Yuk. Oke, lanjut ning sawah. Mari bae. Oke guys, ini kita moro-moro sawah soalnya wis ngakon wong loro sing Daud, sing Gandul karo Mbah Panijan. Berkabut berbun-bun ndak kae sing Daud wis Mbah Pomes Mbah Nyoni ket mau guys kae berbun-bun kae lho berkabut ana banyune ndi gak metu piye Pak lah sido rendengan po ora iki Yo mili tapi cilik. Oh, nggih. Dek bengi grimes tok ya, Mas ya. Aku wong Banyuni cemang apa? Klepe wis tak copok. Wis telas nggih. Nggih, sik Mas, tapi sing ngene. Tapi dene iki nyemek di makanan kan. Lah ngene iki lah. Piye? Jenjeng ki apa lah? Yo toko ngono. Yo ora apa-apa lah. Ali pamumpul bawono, metu tapi telat-telati. Lah jenjeng dadi. Heh endang njaluk jenjeng ae. Diingi, cuman diingi dadi kaya bater diingi. Waduh. Kira dengar gak mesti malah kacur datang. Iya wong wis dhuwur rek. Ya mana kacur tuh bak rumah gue. Heeh. Yo njaluk jenjeng kuwi ae to. Omong dang omongi nganun tukang banyune ae lek. Boten nangger kula sing anu pun boten. Dul. Heh, gambar namane kok gak nek delok nang gone Mbah Giem. Niku ndang jenengan ndang njaluk jenjeng ae. Tampung wong e rung metu niki. Tak delok kae sik aku. Nek kita ngatasi yo. Ora ngatasi wong kono jebul dengan tren. Dene dingi, dingak ren, Pak. Kok dingi dadu. Dadak. Alas de jaluk kono lho, lek wong miline ketok ora bancar ngene kok. Ngomong jenjeng nek yo. Heeh. Wong ikon gose kok. Ndang. Wis ndang jaluk jenjeng ae. Dibuni mangan ngono.
Lah timbang ora dadi engko mbah wong wis nganu e. Gas poteh kabeh. Nggih. Ora ditukokno tambah. Nggih karwane ndang. Nggih. Dae tren kono iki do dengur dengan sak rono. Lah nggih makane niku disedoti kak do disembongi kabeh kan mbah. Nggih iki tren iki ora dadekno perkara banyu. Oh. Perkara banyune relek kuwi ya mbah. Iya. Engko nek iki malah gak ndang diiseni banyu kan gak ndang diiso di traktor. Ya ora iso. Heeh. Soale beritane nang kidulan mah ngono. Oh, nggih nggih nggih. Iki sak ngidul iki tembokan kabeh mergo dadi ngrendengan. Oh, nggih nggih nggih. Petrenan ngono. Heeh, karwane dijalukne wong. Nek nangkene engko karuat. Nggih. Mesti dadilah. Nggih. Wong do dipaki wong dhewe-dhewe iki, Mbah. Nah, ngono iki. Pedak sawam yo. Nek sekote dadi semprot. Koe ae nyemprot. Ngene wis genah, guys. Tukokne banyulah. Dadi tukokne banyulah. Yo, jangan dengan. Wis ndang ndang rendengan. Koliane yo wis kanu kok, wis. Endi ora enak iki lolek entek. Bensin. Entek. Kae aku ora tak banyu tak ben dhisik sampean wayane banyu agek di banyu aku jam gun tabo gun ku kae yo yo kudu ben iki gun ku tak ben iki lho gun ku tak ben padahal aku di sumur dhewe nggih iki tak jalone jenjeng lek ya nek mau jalone gak apa tak jalone jenjeng kalau meneh iki wis gedhe yo lek yo gedhe wisan waya yo tapi kan budi ngono waya nandur jalone jenjeng Mbah Mo. Oke, paling cara ngono wis. Lah, gedene ra macet. Pokoke kuwetan Mbah Pomo mestine, guys. Karena kan yo, nek bengi kan ijek. Ijek Agung Banyu, tapi aku eman-eman tenagane jenenge bengi-bengi. Wong tuwek engko ndang kepleset apa kan ngono. Intine adhe gak tego lah ini. Gak tego apa nyedot bengi-bengi. Sajane ngene kan yo wis memang banyune wis gak enak wis disembungi wong-wong yo. Banyune disembungi wong-wong yo wis ditukokne ngono ae, guys. Sementing kan kena dewe. Sementing wonge sehat. Sementing wonge sehat. Memang nek bengi Cromono Agung guys ijekan lagi wis dipaki wong disembungi wong. Cromono. Isan. Lah wong apa meneh? Apa jenenge liberty wong bae maturi sepira? Mbah gak roh aku. Lah ya wong nek rencanane kan jam 4. Iya. Lah nek jam 4 wong ambah wong rada setengah 5 ke ya wis. Nyuri wong. Heeh. Wong wong. Iya. Gitulah. Ini. Sawai. Kae wonge wis enak kae. Wis ketok kali kan mesinnya wis mati berarti kan Pak wis pasrah wonge. Wong paling wonge wis nganu mloya-mlayu trot-trot kalen. Wong didelok gak enak rek, guys, Mang. Delok ning gandul. Garing sering. Dan dhuwur sih kok ngono ya gak ngagungi nganu. Lan dhuwur kono wis mulai di traktor, guys. Dhuwur. Bos. Ya guys, wis di apa jenenge di mekno banyu. Sibel. Airnya teh. Eh? Balik dulu. Berarti kene iki dhisik PTKB padhi ya. Jenjeng kuwi pasang kroni. Oh, PTKB nisi. Jadi jenenge wong gak terus gemetu-gemetu meneh semua. Wis mareng ngono ngerti metu banyune. Ora ngono. Angger wayah. Banyu kualan tek. Heeh. Wis metu-metu kabeh ngono kuwi. Iki ade melu PT ae. PT apa impor kuwi, Kak? PT nek iki yo. Yang banyune
Tapi ini nek rendeng iki ora penting apa. Nek ikan rendengan. Heeh. Iki butuh banyu ku terus sampean lepas wae 3 ngono kae lho. Wani. Kok banyune metu kok kene, Pak De? Iya. Kuwi tutupe kuwi lho, kok kok. Dadi iki kerane kok omah kono. Omah kene. Jeglekane matrane iki yo. Ora ndang kok omongi le. Jeglekno. Pasar mong. Oh, ambrol apa ora? Apa sing ambrol? Kuwi. Ambrol dari Pak Ayah meninggal ambrol kunoan. Blekae kalenan belum. Nggo iki. Nggo moro-moro kok banyune kebang mbawu kaget lho. Banyune mbak kaget kok. Kaget. Gua tak gulir enek. Wong nek musik e jebul concong e kepri kopi rek. Pemirsa iki mang apa jenenge? Aku lupa ora. Biasa nabung. Nabung. Apa jenenge? Aku mau bali oleh doyo-doyo ndang nabung lek kundang nganu. Alhamdulillah ki mang wis. Terus saiki iki apa jenenge videone kan wis mari tak tutup dhisik matur suwun sampean sing wis delok videone awake dhewe sehat terus matur suwun yang sudah apa jenenge ngasih rezeki semuanya pokoknya yang nonton selalu tanpa skip iklan pokoknya sehat-sehat terus ya muga-muga mbae ya diparingi sehat terus seger waras gitu karena wong tuwek ben ya ngono kuwi mang logis mesti mbae kuweton malah ngerti ngono tak bayi bengi jenenge wong tuwek ya. Pemane ya kebiasane ngono. Biasane dhewe kulinone kan ngono, guys. Nek wayah banyune ngene iki no dhisik-dhisik iki ora ndek wayah. Mulai teko bengi mbok jam 10 bengi ya banyune, jam 12 bengi ya banyune. Masamu margane direwangi kaya entek. Dhisik. Rasane. Makane saiki kan gak tau lehi mesor pos kesehatan nomor 1. Betul. Wong apa jenenge banyue nek awak dhewe dikek rezeki Gusti Allah ya iso golek yeah. Tapi nek ngribungi kok terus jenenge wong kan gak ngerti ya kepleset ta opo kok gak enek sing nganu terus piye lah aku cerot dijak ngrusuk-rusuk ya wegah iya ya wedi aku wong jireh aku iki cerot wong iki jirehan sing paling tak jirehi kok wong banyune manggone ning kali yeah. Nah, kali ini kuwi pringe okeh lah pring ki lho gonlo betul niku makane kuwi kan gak tak olehi ndek kuwi ceritane begitu guys ngono kok yo enek hal seru nang video ne bae kok aman sampean sampean ten enek wong jarak dalan ombo mlaku mepet-mepet ben opo berarti seperti itulah ya. Oke, alhamdulillah. Semoga sehat-sehat buat semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.